maafin ngerti mama. Lakoni papane kok apa? Malah terang angin ambruk lek.
ijo to ya. Sing sarake sing keri iki to. Sing keri sapa? Ya bose to keri biasane. Aku meteng malah diundui ayo sih penuh menek ya. Proyeknya kudu kuat mental.
banyu iki piye iki? Iso. Kelengan banyu iki. Kelengan iki. Iwo tengah-tengah.